ini kayak apet deh perjalanan jauh. Mulai. Kena pesan. Busan Hyundai. Dibuka ben mambu kon jogo. Kita langis sik dhewe. Ya tak. Tekan ya, Bu. Tekan ya. Rasa dingeti langsung ngomong. Itu. Wong dhisik. Nang sapa sik gampang. Gak ketok iki semen. Semen ora ketok. Wis ora ketok. Ketok. Cilik kudu cedhik semen. Satu banyak nak kau jam. Nak kau Hyundai. Enak ora coba? Enak. Biasa ya. Ya kene.
Di sini jam jam siji seket apa jam siji lima belas kan berapa neng kira jamnya cek rono sana bro. Mm-hmm.